Rasa nganggo kuwi yo. Bisa. Nggih, anu nyuwun support kagem rencang-rencang. Mpun sah mboten usah disupport kok anggere ana sing nanggap ya mesti apik ngoten mawon. Lah nggih, leres tapi kan rencang-rencang butuh ular-ular. Lah, ula-ula iki mulai nyembur. Nggih sing baku sing penting monggo sami-sami gegulang wonten ing kabudayan nut kadewasane piyambak-piyambak sak gaduking nalar sak dewasaning pikir sami-sami ngeluri budaya. Jangan alergi dengan budaya. Sepisan melih budaya menika gak enek bener, gak enek salah. Ora eneke mung pantes karo ora. Nek jarine wong pinter-pinter menika budaya menika mengandung 3 unsur yaitu estetika, etika dan hati nurani. Oh, nggih. Estetika iki bab nggon kesenian, etika iki bab nggon unggah-ungguh, sarehne awake dhewe wong Jawa. Nggih. Seni sentuhan nurani, hati nurani ya kudu dienggo wong Jawa kok padane. Ibas apa piye? Nembang niki kanca-kanca. Sotonipun sampun nggih? Sampun. Ingkang badhe tanduk kula pesenke wonten wingking. Sampun. Mengki nek kebelet pipis lha menika jedingipun menika. Mangga langsung mawon jedingipun teng mrika. Slindro Mas, slindrone apa ya ngene iki enake? Lah nggih, slindro biasa napa? Terus sing nembang sapa Nduk? Kowe ya Nduk ya. Kowe kaya Cina ta Nduk? Mripate kok sipit ngono. Kowe ya nek pengen sipit kaya iki culeken matamu. Berkahipun napa Pak Do? Siap nggih. Sinebut lawan putri Sri Huning Mustika Tuban. Alah, nyetrum kesusupan mondol. Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe truk panggung marai. Ora iso diwarai gang. Iya. Nek enek wong adus alah yo ben to tenang yo kan kok iso. Duk prangkung Bojonegoro ngebelo bebelo Wirat Moyo sitere mau jane karo tukang son arep dicilikne tapi sing tukang nyiter ora gelem ben banter ae barek aku gak iso ngono pengen tampil iya modele ya dilonke ya moh matur nuwun rencana malah dhek arep gawe Brixon dhewe ya boten kan diterusan nggih putra Kanjeng tak bacok aku kok balen Tan Wurung Sri Huning gugur engko sing ngempul kon joget ning kene ya masuk lho jenengan ya nggih enek bener sing ngempul enek bener wonge balah lah bocah rupane kaya cok bakal niku kok delik tutupan diaturi beksa kok sing ngempul ora ya oke ACC ayo ndang kene kok iso malah cengengesan ngene Suro Lendru mbak somben nek budal tanggapane raup-raup apa piye niku mergawe teng selepan Pak Do mergawe teng selepan lah kok iso maune putih lah kene gandeng mergawe teng selepan kobong selepane dadi ireng yo ora ki biyen asline putih ya Mas ya. Lah kok saged? Asline putih wi biyen karo mboke iki ben sehat, nek esuk nek dipanasne dipepe. Oh nggih. Lali ra ditas. Tekan ndi, Mang?